Emane manung sedulur dibakar tiga pisang selawasi dilali-lali dibisa lali dilikur dikelipur abanawa sokada masih kemutan rokok sendet pembuangan dikesakan janjinya dingin bapak berending sarang bapak lintang awis pekantingan seginya sini sarang bapak naik di kos kemana jalan bapak intan bapak ayu jalali selawasi bapak panitia sarang mimilo sarang naik di bapak linda asa kelihatan di ajalali selawasi uang becik pasti ketiti pasti ketara pasti ketara ada tuh minangkane saking jamban kelingan kelang sayange jangan bersike sesepuh bojong wetan aja lali selawasi munir petak tinabonan kapan bae bisa ketemu kini kapan baik ketemu nih eman seduluran orang tiga selawasi mas selawasi sing teliti langati hati Niswatune pada lirik Santrini sun sekabe rungokaken ngandikane gurumu nggih kados pundi guru ikining surat At-Toha ayat kang 14 Gusti Allah berfirman mekaten sesungguhnya aku ini Allah tidak ada Tuhan selain aku karena itu sembahlah aku dan kerjakanlah sholat untuk mengingat dan memujaku dengan sungguh-sungguh. Iku ngandikane Gusti Allah, firmane Gusti Allah ning surat At-Toha. Nggih kados mekaten guru. Kula tampi wajangan saking panjenengan. Toli Gusti Allah berfirman ning surat Wal Asri ayat ke-1 sampai ayat ke-3. Ayat ke-1 Gusti Allah bersumpah demi masa demi waktu mulane waktu iku penting aja digunakna sing ora-ora aja digunakna kanggo ngobrol sing ngembumbuh sing laka manfaate rabang rubung sing blikaruan ngobrol ngalor ngidul bab dunya sing ora manfaat ngobrol kang penting bab ketauhidan bab syariat bab ilmu bab
kepemerintahan lan lian-liane sing ana kepentingane ake manfaate. Nggih kados mekaten niku sae singkat tiyang iku yang ngobrol ngalur ngidul beli kaluan pada dolanan kartu, pada minum-minuman kandang ngalur ngidul, terutama bab dunia. Mulane ya kudu hati-hati wong belajar torekoh. Surat selanjutnya ning surat wal asri ayat keloro lan ayat ketelu Gusti Allah berfirman meketen, sesungguhnya manusia itu betul-betul berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman, yang berbuat baik dan saling menasihati dengan kebenaran dan penuh kesabaran. Mulane kudu hati-hati, kudu waspada. Musuh iku dudu ning jaba, dudu jin setan merkayangan dedemit lelembut baik, tapi ning sajroning kolbu isun ya wisana musuh batin yaiku nafsu. Sing akeh manusia iku keseret ning nafsu. Dalile pinter, ayat suci Al-Qur'ane pinter, hadis ngaplak, sejarah-sejarah nguasai, tapi sing akeh ora bisa nglakoni, hancur lebur kenang nafsune dhewek. Kaya mengkonon mau iblis ajajil iku dudu bodoh, pinter, tapi iblis ajajil ora belajar tasawuf, ora ngerti tasawuf, sehingga iblis ajajil iku sombong takabur, ora gelem hormat maring Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Uga ning surat Al-Ma'un Gusti Allah berfirman ning ayat kepapat, celakalah orang yang sholat. Kados pundi Kanjeng Sunan, celakalah orang yang sholat niku Kanjeng Sunan. Celakalah orang yang sholatnya lalai, yang lalai mengerjakan sholatnya. Maksudnya lalai mengerjakan sholatnya hanya sekedar fisik, jengkelat-jengkelit sujud kaya wong olahraga. Orang rubah mentale, orang rubah akhlake, orang rubah perilakune, iku celakalah wong kang sholat kaya mengkonon. Batine ruwe nyambung kelawan Gusti Allah. Nggih matur kesuwun wejanganipun saking Kanjeng Sunan. Aku gak matur kesuwun atas wejanganipun, atas ngaosipun saking Kanjeng Sunan. Oh ya renggo pada Kanjeng Sunan, Kiai. Suwun gini Kiai, wejangane ilmu kang sangat jero, ya kesuwun pisan Kiai. Iya bareng-bareng ngaji, bareng-bareng ngaos, bareng-bareng belajar, mempelajari, iku ngilangaken egonisun. Aja segala-gala diakui. Sapa kang pinter kecuali sun, sapa kang sakti kecuali sun, sapa kang dijaya kecuali sun. Ika bangunan segede mana isun kang bangun, iku santri sun para nayaga, para panjak pinter ning kesenian, iya kenang isun, iku ngerebut hak-hak Gusti Allah kang menggawe Gusti Allah diakui maring isun, namane
mencuri. Nggih matur kesuwun wejanganipun saking Kanjeng Sunan. Sempah-sempah nembane pantis bisa disawani seminggu rasa kelayu saulan dadi Imane manung seduluran Bapak panitia sesepuh Bojong Wetan sing di jauh padu majenali selawasan sareng sesepuh saking pekantingan geding Emane malung seduluran Bapak Terede sareng Bapak Intan Bapak Sugi Mama Ileke gede Punten Kiai nyong kiarep takon kiri Kiai maring panjenengan. Apa sih sampean ku dados dalam wayang segala? Oh ya Kanjeng Sunan, ya mari dalam wayang gedik lho. Maksudnya priwen? Rungokna paman gonggong setana isun ngedalam wayang iku kanggo dakwah, kanggo syiar Islam. Dudu makaya sebab iki rakyat iki masih akeh kang agamane Hindu Buddha. Sanajan sing wis mlebu Islam, sing wis maca syahadat iku durung Islami. Kados pundi kono? Kiai wis maca syahadat wis Islam durung Islam iku. Kaya nyong ta? Iya kaya dene sampean wis maca syahadat orang lakoni sholat. Wong sedekah iku kudu sasedekuhe. Wong sedekuh ya kudu sasedekahe. Kuh ajan jomblang kudu imbang ana wanana bengi. Ana rezeki ana belai, ana seneng ya ana susah. Oh konon Kiai. Jadi panjenengan lu dalam wayang tujuannya si dakwah. Ya tujuannya dakwah ngajak para nayaga, para panjak kongkon pada ibadah. Ya teka setitik. Hari wayang siapa sebenarnya ku? Simbol apa? Wayang itu sebenarnya ya gambaran. Gambarannya wong urip. Wayang uripe kenang dalang. Sing ngomong dalang, sing gerakna dalang, sing merangaken ya dalang. Manusia uripe iku ya kenang dat kang maha urip. Sebab manusia ora duwe sifat urip. Kang duwe sifat urip ku ya Gusti Allah. Anane sifat 20 ya hayun. Hayat bakani wayang digambarakan kayon. Iku sebenarnya hayun. Kaya mengkonon mau wayang iku gambaran. Sebenarnya iki bakal munggu secara hakikat iki ale Gusti Allah kabeh. Oh, mengkonon Kiai. Jadi tidak ada yang bergerak dan diam kecuali karena Allah. Ia tidak ada yang bergerak dan diam kecuali karena Allah. Lah, yang golek sih kana. Golek cepak. Apa maknanya golek cepak? Ya wis ngaji ku aja adu-adu ning badane dewek ya bisa. Sebab
ayat-ayat Gusti Allah ku yaning alam semesta iki yaning badan isun yan ayat-ayat Gusti Allah mulane Kanjeng Nabi dikongkon baca padahal Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah orang ngerti ning huruf tapi kongkon baca maksudnya baca ayat-ayat Gusti Allah kang ana ning alam ikro bacalah baca Pak Kanjeng Nabi beli ngerti huruf tapi kongkon baca alam semesta kongkon baca dirine dhewe golek cepak golek gogo tanggane ning kelek cepak ilmune yen wis dicecep kudu papak artine kudu kapah tanggane kelek iku ana susu wong urip aja ke susu aja keburu nafsu ning susu iku ana dada ning dada iku ana jantung ning jantung iku ana kolbu ning kolbu iku ana fuad ana lubun ana sagopah ana sir ana dat jumeneng ismudat yaiku dat Allah ngeliputi yaning jaba yaning jero sa alam semesta ya keliputan aja dianggep Gusti Allah ana ning jero iku salah kaprah memang Gusti Allah iku luwih parek daripada atau ketimbang urat leher kang ana ning leher isun. Nggih matur kesuwun Kanjeng Sunan Yang Guru. Wah ya kesuwun pisan gini. Kanjeng Sunan sinuhun. Aku gak kesuwun Kanjeng Sunan. Ngaosipun saking panjenengan begitu dalam Kanjeng Sunan. Iya wis bareng-bareng ngaji bae ayuh kruyuk-kruyuk gremet-gremet menawa bae sun sekabeh selamat dunia wal akhirat. Amin Kiai, amin. Ngaturaken matur kesuwun bos gimana dan Bapak Nana, Bapak Alung, Bapak Intan Kang Mukti Saru, Kang Siwet Gede sering ada ratuai kedik saking jamban Bapak Linda Sumbeng di Dinosara Nokene Gede sareng Asatria Tambi Gede Asatria Tambi aja wis lawase adarto aturakeun baturan kesuwun Toli mengkenen santri sun kabeh ning awak isun iki ana napas ana anpas tan napas ana nupus lah priwen kudu kiai nyong si beli paham kudu kiai napas anpas tan napas nupus kados pundi penjelasan niku kiai mengkenen santri sun kabeh napas iku dudu milik isun buktine isun masih ketergantungan karo Rob ketergantungan karo Tuhan kang asmane Allah Subhanahu wa taala anpas setiap embusan napas kang medal kang metu iku ngurangi umur yen napas medal metu le manjing maning ora mlebu maning isu niki ya pralaya
alias mati. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Tanapas iku kesadaran menghancurkan ego, ngancuraken pengakuan-pengakuan supaya hancur lebur, sehingga kang muncul kesadaran bahwa isun orang ngaku-ngaku iki sekabe apale Gusti Allah, perbuatane Gusti Allah. Kaya mengkonon ari nupus kados pundi Kiai? Nupus iku jiwa-jiwa atau naf kang nentuaken arah. Jiwa-jiwa bisa memerintahkan, mengarahkan kepada keburukan atau menuju kepada kebaikan. Iku ning kono ana pilihan. Mulane sunayuh pada mengendalikan jiwa, mengendalikan nafsu supaya aja mengarahkan keburukan, sebab jiwa-jiwa itu mulai nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu supiyah kudu den bimbing, den kendaliaken, sebab jiwa iki kaya dene kuda liar, kudu den kendaliaken nafsu iku, sehingga dadi nafsu mutmainah, nafsu rodiyah, nafsu mardiyah, lan nafsu kamilah. Oh ya nafsu kamilah sih ya nafsune bangsane para nabi ya Kiai. Ya nafsune para nabi ku wis ndodoke nafsu kamilah. Kaya mengkonon mau mulane ayo belajar bertorekoh, kita din tutup titik-titik pitung cakra latifah. Waduh, pitung titik cakra latifah apa baik kan Kanjeng Sunan. Ning kenanat pitung titik cakra latifah bakal dileboni ning bangsane lelembut, bangsane jin atau bangsane korin, ngganggu isun supaya was-was, supaya ragu-ragu, supaya blik yang ibadah bangsa jin melebu. Sebab jin wis bersumpah sampai kiamat selalu mengganggu manusia, merokokasi manusia supaya kejebur ning kemaksiatan, ning kemalesan. Waduh, Bang Reyang malas bahaya. Segala-gala malas, kadang-kadang komaning. Ada sembahyang asar yang komaning. Ada sembahyang isya yang kok delamaning rada bengi. Waduh, mau konon baik kok Kanjeng Sunan. Ya iku hati-hati wis keganggu, terprovokasi ning bangsane aljan. Yang buat apa nih ya? Simpar mata megarining telapukan Bapai alung Bapai nana sareng bapai nada gede kelingan baik kenangi jati bos gimana dah sareng kene gede asa teh tambi Ketis manis dendang bayi nekat enak pisan ucapane bakai intan bakai sugi sareng mamali gede saurus kepentingan rokok sendok pambuanan kesakin jadi din ning sapa sulit titip ning sapa sulit titip
Mama bumi sepuh pekantingan kang siwut kang mukti mama ini bapak segi sesuai sing ngerengakeun bapak pipit saking waktu benang ini pipit gede sesuai sing ngerengakeun bapak terendi Papa Linda saking sumber sareng sarane gede sarane gede pancen selawase aja kali masalah sekunjungan. Ayo santri sun sekabe pada dikir siri dikir kopi. Nah, kanjeng pundi kuwi lho Kanjeng Sunan. Dikir siri dikir kopi. Ya dikir siri ku dikir kang alus. Dudu dikir dahar, dikir sajroning kolbu. Dikir nutup titik-titik pitung titik cakra latifa. Lah pitung titik cakra latifaku kados pundi kuwi Kanjeng Sunan? Pitung titik cakra latifa iku mengkenen paman gonggong setana, paman wira. Ning bagian dada sebelah tengen sadurung susu sebelah tengen iku diarane titik latifatul kopi. Ning sebelah bawah susu sebelah tengen iku den sebut latifatul ruh. Terus ning tengah-tengah dada antara kedua susu iku den sebut latifatul akba. Titik mau den sebut latifatul akba. Bagian atas, bagian dhuwur susu sebelah kiri iku den sebut latifatul siri. Bagian nesor susu sebelah kiri den sebut titik latifatul kolbi. Terus antara kedua alis ning kening iku den sebut latifatul nafsi. Ari nafsi ku nafsu. Kang nomor 7 iku ning ubun-ubun sampai seluruh tubuh iku den sebut latifatul kul jasad. Kaya mengkonon mau kudu den tutup karo kalimat lafad la ilaha illallah. Kalau dikir siri, dikir kopi, dikir apa supaya bangsane lelembut, bangsane berkasakan, bangsane pengawak beraja ora bisa mlebu ganggu isun kebakar. Waduh, bang orang ya ngerti ya. Ngerti naku kopi wae, kopi susu, kopi tebruk. Ya ngerti bang ngomong Kanjeng Sunan. Wis, bae gonggong setana. Angger wae sira guyon. Orang lagi ngaji karo Kanjeng Sunan. Guyon digedhekna bae. Iya dimaklumi mawon yang guru ari paman gonggong setana. Ya biasane guyon bae. Serius ya guyon. Guyon ya serius dadi sundewek. Kang dadi batura krabe, kang dadi sobate, keder maksude. Kadang-kadang guyon serius, kadang-kadang serius ya guyon. Ya isun maklumi arane gonggong setana, pengetahuane ya mung semono, pangawruhe ya semono. Isun maklumi, isun maafaken.
Waduh, Kiai punten gini Kiai. Ana wong jaluk lagu Bapak Haji Mudasir karo Bapak Lebih Karyoto pengacara lawyer lagu aja. Wis percuma karo Serat Salira. Sudah, ayo. Lebih Karyoto sarjana hukum, sang pengacara, sang lawyer, ke karo Bapak Haji Mantri Mudasir, kepala Puskesmas Balongan. Lagune percuma karo Serat Salira. Wis ayo. Yen pirangaken lah. Gerudukan baik ini. Boleh. Oh, ya boleh. Aduh, ayo lah. Oh, siap. Ayo gak. Mama Neneng, saya Mama Neneng. Teka pirang ya. Mama Neneng, ayo Mama Neneng. Wis percuma Bapak jika senajan sampai yang sumpah sun masih tetap kelihan pacikan papadian paciai apa jadi lagi waktu urip masih bebas waktu pengen pacikan sampai larang pulang padahal aku barat yang pacikan terus berantai setiap saja mamaku saya ngomong arep ngajak balik apa aja nih kisah manepan masih menting majikan urung siaja majikan bos kumpul sampai kula rasa tenan pacikan kepala bos pupuk pada duit anak Kiusawas Bapak Jikan silih atos Bapak Opi Getasan Serat Salira Pos Pegadaian Bamblang Kang Joni Kang Leo Lura Mangga Serat Salira Pos Lelo Serat Salira Mas saya Pendekar Yono Wengi tadi tos ketampi Mas Neo
kantunan bapak cinya kang demi kejudian kantunan lagu ewu tusangki mamai tutuk serat katresna sabudaran Bapak Yudi mamai sabar bos jaya cinta orang Bapak Iqbal sekali mangga mriki keran Gusti Satu Rasa adar moto lepat mondot sersan odot sersan adik pipis serat salira mas sayat pos pemancingnya dina jajaran kalimah Mama wali bapak jia Mas Leo Mas Leo medua hati Tesapu mas saya pos kemancingan Serang aturan Saksian mas suami mas kincu Aulis Majapahit teka padanan Cang saya moal walaksana mendapat baksa papayo di mamai tutu mamai sabar sasarangan Pajono bapak pembina kejudian Pajono tenang Kang Joni Ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu kepala seperti palsu kalilangan ada moto siri antosan kali sadar moto Bapak Iqbal sari ngeran dino lamunan Sampai di sini dulu sedulur.